Dadalah. Ayo, aja mbok demeki dagangan keseneni bapake iki lanang no kok iso. Duwe susu kok lanang, susune padha menimbakan. Iya, Pak ya. Ini Mbak ini Ninting. Nang kan lha peku. Ndan to syuting sik teh. Kamu apa tisu guys tekone maka jam 10. Ya ta? Ki jam berapa? jam 12 mehan. Masa ben angklek nek. Ya wis seger, guys. Sik guys. Selamat siang semuanya ya guys. Aku tadi ngevlog paling gede. Nali aku. Selamat siang teman-teman semuanya ya. Makasih yang sudah menonton. Sing wis subscribe, sing wis like ya. Makasih banyak. Mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan, Amin. panjang umur, Amin. murah rezekinya. Amin. Jadi waria yang baik. Sering. Breng konteng-konteng. Coba raiku tak uape se. Tak semprot. Bringos kurus tak jabut. Lu kan saya sing tukul ya masih 1 loro 3 4 terus kene loro kene ngono tok. Tertentu tok gak kabeh wok ngene ya gak. Nyapa ya? Ya kan kalau mbok kerok. Nah iki gak metu ulune, sikilku ya ora metu ulune. Ya, ya. Jok biyen. Jok aku SMP, SMA wis gak metu ulune. Mundak resik ngono lho ya. Apa Ning nek biyen raiku? piye? Biyen. Yo kumut-kumut to. Nah iya. Ilmu bar tak nganu aja, bar tak masker. Pirang menit guys, garing sampai garing. Wes garing. Ruwes ketok fresh lho. Dan brodoli, Iya. dan brodoli kan. Digomong piru-piru ngono ta. Pir. Wis wayang nganu ngraopi. Kayak gowo-gowo piye gawan stok sik utuh ya. Jajalan ning omah. Iya, rong dina pisan nduk masker rosik to. Mare ora tau perawatan kok iki. Gak tahu aku. Guys, aku tak pakai anu sih. Pakai skincare. Bulan kipe ya. Bidange bigu barang ning kene. Golek bigur nang atas ya iki. Serat. Red, kita hari ini mau kemana ya? Mau jalan-jalan Jalan-jalan aja. ya? Kita lama nggak jalan-jalan. Ngantaknya duit kecil. Nah iya. Nek cek ngejalan Jolo Tundo, puden ora ya ini. Mbak, nganjuk Mbak Adoh ya Nam. Sering lo ya. Masternya. Kok pamer sering ae. Ini tak rosi raimu sumpah. Kok langsung ya modelnya? Anu, mungkin tapi ambune gak enek ya. Heh? Ambune gak enek. Ambune gak enak ya? Gak enek ambune belas. Oh, ambune kayak beras ngono to. Heeh. Terus ya beras tagi kalau gak. Anu enek ngono tajine dinggo maskeran. Aduh. Motoku abang guys tularan biku ya, kayak ta. Biku wis mari ganti aku. Ya, Tak beli pil SD iki lho, iki lho. PLSD itu kayak apa? Ngene iki. PLSD jenenge. Nek tuku neng apa neng toko iki pil SD jenenge. Nek tuku nang toko pil SD. Itu namanya sunscreen. Neng ngono piye? Neng ndi ya? Neng do piye? Barang wadukan ya ora apa-apa. Waduh ani to. Wulan apa ngetan jalanmu? Boleh jadi ngejak ini Jawa Tunda ya. Onte. Aja duda dan udan arep. Hah? Ya harus lulo, gak ada tak eta. Ya dalan kok ngono. Harus hutan. Tak ganti aku nek neng ngono. Nek neng wisata-wisata terpencil ngono kuwi. Iya. Lagi harap ndek ngono. Berat. Dagangan kok. Yo sik dagangane lho. Lah ayah piye ayah? Ayah sapa ta? Ayah satu, ayah dua. Lah kok dia ayah? Keren. Kakek Dagangan. siapa kakek? Sapa ta? Njebok. Oh, Aris to. Wah, sama. Aris soben balik tak sibuk ngono aku bertanggapan kalau Lumajang. Kowe tanggal 28 dijab abae pra? Urung. Kita ega. Nek gak gawe anu ya gak rambangan. Anu. Karya budaya. Ya berarti ya ora. Gak. Gak. Nek karo karya budaya gak kowe? Gak to mestine. Gak ketot. Yang terawulan nih? Bu. Yang kowe Nek melak aku. rombongan biasanya ke 75 apa 6 biasa. Wis melak aku nek no kowe. Iya. Iya. He.
Yang kok nek gak nek wisudane. 28 ana wisudane. Iya Ana ngerwame ta. wisudane. 17 aku wisudane. 26. Tapi dia akeh cah fitting iki. Mbah, balu ki rong dhewe tanggal ben didandani anak buah kok nyapa. Ya iya. Kok bingung. Kerja dhewe-dhewe ya. Iya. Pembayaran murah kok. Sret. Tapi sudah biasa cowok dhewe wong 5 padahal. Set dadi. Malah aku langsung mari tak ambene plastik. Sering. Penting gak anu peri. Gak gatel. Ora. Hasil beras taki, guys. Penting. Oh iya, aku hari ini kedatangan teman aku lama, guys. Yuk ke sana yuk. Ayo. Didik bego. Masuk. Apa? Apa ta? Jaluk apa? Jaluk. Ndi? Mau support rencana pun hakim itu mertua paringi aku. Mau jaluk apa? Nggawa mek. Nggawa mak ngono ta? Iya. Aduh tak wawancara isik kok iso mbok anu. Ngono ki omong aku sik, nenek aku ki. Saiki iki. Heeh. Lah ngetan ki nang ndi? Kasih. Minta nang aku pokoknya. Ya Allah. Muncrat. Kae lho. Gak enak. Oh, gak. Kae lho. Heeh. Gowong anu kok. Cek nom kok jaluk-jaluk to. Coba guys, wong ning kono. Ben jumbar ya, makanya. Wah, tak tekoni kok. Maksudnya jaluk apa? Cek nom. Ya biasa jalan. Gak duit-duit iki. Ini kita lihat temen kita. Cik Nom lho. Cik Nom iso njaluk-njaluk raisin Lah ya. iya, raisin. Ora bukti kok iki. Ngomongin ora kok. Antak bae iki lho ben rame gawe cek-cek aku ngono. Mas, Dhewe nek cek-cek. nek gak ngamen lho, Mbak. Oke. Apa? Cari donatur. Donatur kok cangkepe kono dhewe. Jawabnya beda tau. Beca iki kowe pun hakim mriki ya pun kula paringi. Wah, gepon. Ya omong. Nah. Ya Allah, ada Mbak Jeki. Mas Jeki. Mana tau orangnya? Ini loh Oh, yang ini. mau nikah. Jelek. Selamat ya, Jeki mau menikah. Ya Allah. Sering. Iki nek didi ora turu, Lah, wonten sih. nggonmu ya mlumpah. Ketoke kewareken ngono lho. Makanya coba pakani ae. Ya Allah tambah bang. Tak ombeni wes. Kak tapi ambil dek mau. Tularan kowe lho, Go. Kata sing tukang nulari. Heeh. Usir dari peradaban. Ya. Engko mbok tangkep, engko meneng-meneng res. Ini lho, Mbak. Tak marahi. Arep lahiran. Lahiran, Mbak. Iki arep anu anak buahnya Tit. Tapi ngidul. Piye? Iya, Mbak. Anak buah sapa kok? Yo ngalah Gusti. Ndak kok. Fleksibel lho, Mbak. Alah peres. Merek ae lho, sebut merek. Sebut merek. Inisial sapa? Inisialnya apa? Ndak kok. Gak ada, Mbak, gak ada. Jarimu ratu dukun ki sapa? Ya Allah Gusti Allah ngapura kok wedi aku. Lho wong ngene iki ngomong, "Awas lho Mbak, ning omahmu ku nek disebari lemah kuburan." Ya. Lho wong kene iki dukun lho, Ya. Mbak. Iki lho Mbak, gendine urung tak leh. Ya, Nah, Didelok ta, Mbak? Didelok, Mbak. Didelok. dupane ndi ta ya? ning kanan dua. Cus. Bong ning sirahe Jeki. Lah wong iki lho bendino tanpa kendat. Mbak. Rasa bingung. Ya ta aku lah jodoh gara-gara apa? Gara-gara Dibongne dupo. Nang Nang omahe. karo omahku. Sering. Jreng Ya ora. uyahe sak-sak. Lah, ya ora perkara apa? Ora Ya sanggo ya. ora perkara apa ki jenenge? Rumah Ora kuburan. perkara anu, apa ki jenenge? Jodoh, Mbak, ana jodoh. Ya terus mbokmu wis
Kuwatir nek kowe iki ra iso balik dadi lanang. Yo. Cah Pek. pondokan lho, Mbak. Cah pondokan. Sret. Cah pondokan kuwi malah dilerne. Yo. Monggo. Yo. Sungkem mriki. Yo. Sret. Iki adalah Jeki alias Joko. Joko. Lu Joko teko. Rata-rata waria iki Joko jenenge. Ya ya. Edoke sapa jenenge edoke sampean? Jeki. Jeki, koyo asu ya, Mbak. Lho, mbiyen kan ibuku karo bapakku kan ngedame asu. Astagfirullahaladzim. Nah, makanya anaknya asu. Oh Ayu, jawane iki Ayu. Iki dibuka toh. Entek, Mbak, delok entek ki lho lho. Oh, Iki no. Coba buka. Jere Jeki kon njupuk neh ning nguri iki. Entek nek ngono kuwi. dia kok malah semen ya. Parcel to, Mbak. Hah? Asal kowe wong-wong kuwi. Ya Allah isine kok ngene to. Iya, terus saiki saiki. Lah biyen iki sap-sap lho tumpuk-tumpuk lho ya. Mbak rodonge piro regane? Ya Allah. Saiki aku lodong iki. Piye iki lho saiki iki lho. Aku lagi rohi aku. Yo, Mending diterang sing ngono iki lho kuwi. ya, oke isine. Tapi wis padha ae iki sini ngono kuwi, heeh, diadai. Kayak zaman dhisik iki tondak-tondak diadai bunderan Iya. ngono kae. Ya Allah, iki apa piye? Iki lho. Konsep terbaru. Kira-kira nek gak nutut bakul wafer, gak usah bakul wafer. Jrek. Ya. Piye Mbak Ut? Iya, sering. Kopi. Ya terus ya Mbak Eka. Iya, heno. Jadi mau iki entek jaluk neh arepe. Kayak Iki lu kene Mbak Ut, lu kene sik, lu kene to. Nah, Mbak Ut. Ini Sudah toh. atas. Mbak Ut iki anak buahku kawak deh. Cantik. Zaman aku SMA, dhek ngrias cah-cah to. Apa ki jenenge? Sing sing dadekne aku ngene iki ya Mbak Ut kuwi. Roro aku wong lanang wis dipacak wedok berang. Kayak embung. Mosok ta Mbak Ut ben mbok pacai. Mbok pacai gamjong dadi banjir. Heeh. Ndak mbiyen kan Mbak Ut mbiyen kan Gamjong. senengane wi ale sing ngene lho Mbak Uti. Ning dhuwur. Ning dhuwur ngene. Wis saiki gak ngono, Mbak. Gak. Saiki kok lempeng malahan. Oh iya. Lo malahan. mengikuti kok iso. Glitternya itu Ya, glitter glitternya, sehari Mbak. loh Mbak. Glitternya, Mbak. Ya. Sehari glitternya itu. Dimangki bar make up, ceritane make up apa tuh, Mbak? Kede ingi. Glitter iki kede ingi. Gak tuh. Gak iso ilang. Tekon ono kede ingi. Biar me apa pas aku di SMA apa wis roh nek bibit aku ngono. Foto. Piye rohmu piye? Saya Mbak ceritani bibit kayak piye Mbak jajal ceritani Piye, ndang jajal-jajal? Ya wis ketok biyen diulang. Piye? Ulang bueni kayak Piye? gini. Piye ketok piye? Ya, apa ya wis kaya wong edok. Kayak wong wedok. Biyen piye Mbak awake? Go! Awake biyen piye? Tak kon jupukne. Go! Go! Wis ilang. Jupukne cak HP. Goleki to lonte kuwi kok. Bojo lho, Kak. Kok Bojo ki ning KUA, ning ngene ki ning KUD. ya, lah wis oleh kintalan Mbak berarti. dibaleni Mbak kayak apa Mbak? Ya lali teko ndi. Iya diolah Anu, Mbak. biyen diolang kaya apa? Kayak kayak apa aku biyen? Cukul-cukulan wedok Mbak. Wis. Iya. Terus, Bueni kok sing apa? heeh, terus aku ki wis lenggat-lenggut guys zaman ku SMA ki. Iki ki asline Bueni biyen sing asitani. Saiki wis suwi to buka rias sik. Dhisik iki karo aku buka rias, guys. Irungnya mancung ora zaman biyen. Yo Bro. ora biyen meleset to. Biyen ireng apa putih, Mbak? Yo ireng kaya emas. Anggeran Romana Queen ku ireng kuwi yo ro. Heeh. Ireng mlosok biyen. Ireng aku. Tapi baturamu wis cah edok. Aku kelas 1 to. Saiki lho. Piye? Panganan. Wah. Dhek serasa jenenge anu apa ngono kae jenenge? Wah. Nduk ban, ban. Yo kembar. Lah pantes lho dadi ngono iki. Ya iki SMA aku akeh tukulan kaya aku kuwi, Mbak. Terus naik pukul naik SDI. Yo, Joko. Lagek. Anyar neh. Anyar teh. Wis jadi lesu dadi panganan. Yo. Jadi silu goblok. Kita nanti mau kemana habis ini? Menengok. Tak susuk. Ben ketok mencorong, Jack.
Tak susuk berlian. permata loh wi. Tak susuk Lah, berlian. iya, Ngene, iya. Mbak. Ndang ngono, mlumpuk jadi satu. Aduh, toh. Kleru-kleru ae mlebu rono, mlebu ning kono. Enak adem nih. Ya ora. Ya enak adem ning kono. Kene tak buka ki lho ben padang. Sik patene sik. Mbak situ res. Ya, ngentut bajingan. Daging lentan, Mbak. Kono lho arep ndek utami kono lho. Kene lho, Dek, kene dhuwur, Dek. Lonte wi terakhir. Nah, itu namanya Mbak Ari Lonte. Ya benar kono Pene kono. tengah. Nah. Hari lonte. Mbak Ari Lonte jenenge. Eh, Mbak Ari Lonte. tit. Mulai. Kita nyeklek ya guys hari ini ya. Masuk. Temanya apa dong? Hari ini temanya nyeklek. Ceklek menyeklek. Jadi zaman aku sih belajaran kuwi to, guys. Aku masa lulus SMA to. Kowe kaget gak roh aku dadan ngene iki? Iya. Masa kok iya tenan ora? Kakak tuh Kok lho ini kok saumu ya kok ini wajah ya. Mbak, iki lagi baru umroh, Lah, iya. Mbak. Kamu ini saumu ya. Dan iki lagi baru umroh. Gak popong kowe. Makanya jilbab terus. Aku iki kaget, guys, tangi turu roh lho, kok enek Mbak Utami kabeh gak roh aku nak ning ngisarane Mbak Utami. Roh Mas Mbak. Wah, ngono pake lote gitu ra. Ya Allah ngapunten. Ya kok ya Allah ngapunten. Ya Allah. Biar dia trondol. Iya. Saiki mulai saiki nganu, saiki wis ngalor wis ngulon ya Mbak ya. Yes. Ngulon ini ditane muneng. Iya trauma muneng awal kok. Muneng gitu. Muneng. Itu tempat apa, Mbak? Muneng itu tempat apa Mbak? Pasang umplung. Ke pasang umplung toh. Bakul, Bakul. manuk, Bagus tahu. bakul manuk. Bakul tarangan. Ora. Keranji, tarangan, lu sene. Bakul Bentuknya macem-macem. Iki apa Bakul jenenge? tempe. Nah, kok kering. Dari karo dipangan kuwi jare lesu kowe. Bakul mie ayam karo bakso tutup. Heeh to kandhane. Tutup pas berene. Kita awanan. Ki terus aku jadi ngene iki to, guys, lulus SMA, terus aku ngerias untuk diri kita jak, guys. Saiki alhamdulillah besok aku rame ya wis ora takjak. Biasa ya, Mbak. Pokoknya sepi dijajak nek rame selentik. Kudu ngono lho, Kudu Mbak. ngono. Contohnya ceklek. Tit. Kena aku nih. Passwordnya. Ceklek. Tit. Ya, jan besok ngene iki besok kumpul-kumpul iki ceklek-ceklekan. Ora akeh yo guyon kon. Sekarang kan wis Saya zamane piye berarti? Biyen nek jek urung laris dijak. Dijak. Terus Nek wis laris. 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 Ceklek. Tit. Pokoknya passwordnya ceklek. Tit. Pokoknya ngono wae. Berarti penonton iki apa sih? Nah ya sekarang kan ya wis nganu Mbak Utami iki wis buka rias dhewe wis rame, dekor ya rame. Jadi alhamdulillah jadi paket-paketan gitu ya nggone Mbak Utami iki alhamdulillah 20 juta iki wis Amin. rias berkah. rias karo dekor. Lebih roh. 5.000 dekor Kok ya. selawe daerah kono. 5.000. Santara gerabah komplit 14 juta. 10 malah. Masa? 10 sak hiburannya lagi siang malam. Iya, passwordnya. Ceklek. Lah itu kayak ada silet. Mosok tenanan Mbak. Iya. Pitongnya aku lho, Mbak, aku lho wis komplit. Komplit yuk Itu kayak mulai coklat. barang-barang. Neng Diwi. Yo bakut. Gawe daerah ndi? Iso umprol wis Kowe daerah ndi jangkrik tenanan gak ngapus tenanan, Mbak. daerah Loran. Daerah kidul genek to, Mbak. Itu lah nek sing 5.000 ki yo. Masa? Ceklek. Iki, Jeki. Gak. Saiki ngene lho, guys ya. Timbangane awake dhewe nyambut gawe kurang gak oleh apa, mending awake dhewe turun nang omah. Sekarang rias itu apa-apa mahal. Ya. Aku bertahan sumuk Mbak karo baja. Rias ki apa-apa mahal ya, Mbak. Saiki
wedake larang. Iki nek njaluk murah ya wedak 45 kuwi ae lho, Mbak. Ah. Apakah 45 itu Ceklek. FIFA nomor 4 dan 5 diublek jadi 1? Itu namanya di mix. Di mix. Pokoknya nek njaluk murah diwedaki pipa tabur bagon. Ambene kaya mbah-mbah. Penguk kabeh. Ya ora, kontrane murah kok ngono. Tapi ya untuk teman-teman semuanya semangat selalu berkarya terus ben bisa mencukupi kebutuhan keluarga. Amin. Wes to, rezeki itu Gusti Allah sing ngatur. Iya. Mbok gudah kok kaya apa, nek urung rezekimu ya Ya urung. ora. Nah, ya urung nek nggonmu. Wes tak dijalani ae. Nek kaya aku ngene iki ya wis tak lakoni ae. Kira-kira sepi ndang ngulon ngono ae. Yo, ning Yo. ndi, Mbak? Perlu diceklek marah iki. Ngulon kuwi ya ning umrah to, Mbak. Oh, Mbak, ut Berdoa. umroh ki parane ngulon to. Iya. Dari kita ning ndi, Mbak? Guyangan. Oh iya. Ya nek ono kiri to, Mbak. Lah tapi aku ro bojeki gak ngulon kok. Lah ning ndi? Ngetan. Dukun metan no. Iki guyon yo guys, dari tenanan. Ngene lho, saiki tuh perkara dukunan, perkara ora-ora iki tergantung awake dhewe. Semua lho, saiki rungokke ya. Kita tuh berpikiran modern ae. Umpama enek ngene, kayak anu kae digawe wong kayak ngene disadar. Jangan orang itu jangan berpikiran yang seperti itu. Nek kowe mikirin ngono, engko dadine ya tenan. Tapi nek kowe mikirin apa? Soalnya pemikiran dhewe, engko nek awake dipikir, alah yo wis trah yo ngono, trah yo loro, trah yo ngene-ngene. Jadi nanti hasilnya juga positif. Thinking. Tenan itu demi Allah. Kowe sampean ngerias dari tahun pira, Mbak? Awet nari ya 95, 96 he. Umur setahun. Aku umur setahun. Saya digendongi Mak Sawi ngalor ngidul. Iya nek digendong kan. Nek dibuai. Digendong golek ayah yo. Zaman sowan situ ayah. Aku tahun 98 ra ndemi. Kan sing rekam ora to Dek dolan. Sampai mati. Lah yo ora ro. Enggak ada ngomong Sik, kejobrak. 6. Nama apa? Pakai Sama 10. Oh, ngono. Berarti tahun 96 Mbak, wis 95 96. Wis umur pira sampean? Wis rabi. Urung to. Rabimu umur pira? SMP lho. Rabimu SMP SMA aku awet nari. misalnya kecil bocah ya, Mbak ya. Rabiku 2001. Oh, Aku SMP 2001. Mbak Esa SD ta, Mbak? Ya Allah tua ya Mbak iki. Mbak. Tua aku. 35. Ih, 35 aku 31. Hari iki 35, guys. Aku 31. Julawe piro? Jadi 30. Pertama biyen kowe pira? Sama apa? Waduh. Padha. Lagi, Mbak. Oh, aku tua. Pira? 43. Oke, ketok. Ketok, wis berarti umurmu pira, Pak? 45. Yuk, tuwek dhewe iki. Biyen Biyen pertama dibully. Saya jadi dhewe sapa? Dibully. iki lho cilik dhewe awake tapi. Cilik aku mulang kok. Gak tau sapa omah iki ya, guys. Ya ngerias, ya dekor, ya nyibal. Yo, Jreng. Tapi nek kowe amor banci-banci ngene gak ngono, bojomu gak nesu. Ora iki, Mbak. Yo. Dia malah iki wis diceklek dengan kategori banci Indonesia. Kayak kan nek dijam ngene kaya apa? Babi. Sebut merek to langsung ae lho. Nah, iya, kayak Bobby. Bobby alias Danang. Setiawan. Ya. Bobby ku delok itu. Delok minggu kupinge bungo kok. Apa kan sini? Babi cantikan. Heeh. Danang Setiawan. Oh iya. Wah, nang salon macak lanang wis semare macak wedok aku karo iki kok. Ayo Mbak cucu Mbak aku bilang dadi. Lah wis kemu ayo ra kaya kowe ngene iki. Engko nek Lanang lho, Mbak. Aku aja. Lanang. nek wis barabi ya Arya proses kita ya. Wong nek matur ngene. Aku banci terhormat lho, Mbak. Yo. Jreng. Lah nek aku iki goncangan karo iki Heeh. nek lanang apa rasane bojoku. Lah ya. Iki mbok Yo digowo
iya. Lho ngono ki duwe tips carane sing dicethaki bojone. Oh, ngono. Iya. Berarti bojone mbok sih Trek. Kandani kok. Aku tak nekone Mbak Utami iki lho. Heeh. Wis sampe biyen pertama kali ngrias melu sapa, Mbak? Nari biyen awete. Oh, kali bar nari terus kan ngrias to. Bisa. Melok ngrias. Hmm. Mbak Kom. Hmm. Melok Mbak Kom di sana. Mbak Kom, Bu Arni. Bu Arniku. Oh. Zaman biyen asisten bayaran piro, Mbak, pertama? Nari bayaran 4.000. Yuh, nari bayaran 4.000 lho biyen. Ya Allah. Udarwati Muneng. Oh, sing ngriasan biyen. Wis sampe dijak. Saya tambah Mbak Dudehne anu fotone sampean enek ora? Ning HP. Ning omah ting tempel. Iya, sing kae. Aku tahu gonku ya. Gong, tapi aku kan Mbak Dudeh kene foto kene. Dadi temboke Mbak Ut ki sini fotone Mbak Ut. Foto. Wis. Walah. Tapi Ngene apa kan sih? aku yang ngono isine foto-foto nang ngarepan. 4.000 cuman dhisik. Petangnya kuwi oke. Oke. Dulu sih berasannya aku. Pakai ngeh aku. Terus oh petangnya Tapi nek bayar SPP kurang. Maksudnya piye? SPP ne SMA wi 7.000. Jalan piye? Jadi Nari nek 4.000. Biyen Nari SPP, iya. pindu lagi iso bayar SPP. Zaman dhisik suangke lho ya. Oke. Berarti ya 7.000. Saiki SPP piro to mau bayar? 100? Saiki gratis ta. Uang gedung bayar tapi nang sekolahanku aku nyekolah Jutaan. adikku. Iya jutaan. Saiki Sak juta setengah kok, Bro. Piye? Iya. Yo, Sekolah diceklek ora? Kecil urip. Sapa? Cek. Sapa sing mati, Mbak? Ya Allah, Allah, Mbak. aku. Kok ceklek dik aku rasane. Kita iki kan ngrasani sapa ngono lho. Ya, padahal kan mateni. Kan ora. Wedi, wedine dhek. Wedi keceplosan. Sekarang kan Bojoku lu kayaknya ndelok laptop iki. Kayaknya ndelok. aduh bojomu Ya ta, sendiri. Mbak. Ya ta bojo-bojo ki saiki delokane ngene-ngene iki. Lah. Mereka tidak resiko. Nah. Mergane tidak resiko. Ya, ya zaman dulu ya duit sakmono ki aji ya, Mbak ya. Iya. Saiki duit ketoke duit 1 juta. Tapi kuno 100 wis entek lho, sampean. Iya ta? Gelis. Gelis seram. Bu, saiki duit kok gak aji ki nyapa ya? Nek golek enak. Ngono. Yo nek dhisik kan angel ya. Angel. Lah iya. Saiki golek penak. Saiki padu to mleding nang perapatan kuwi bayaran. Jeki contone. Kok wedi aku? Nek ceki bawa umplung jalan-jalan. Jeki ini mau nikah, guys. Belas ya, Kak. Alhamdulillah belajar seneng wedok, guys. Nah, mau nih seneng lanang, terus tak mau iki lanang Jack disunate makmu, aku ngono. Iki sadar, iki seneng wedok, aku ngono. Ya Tapi tak, private nanti pengen di make up loh dia. Oh bisa, pokoknya merem loh ya anak tamek aku. Duh, pokoknya merem, wes gratis untuk Jeki. Nah, iya. Pokoknya merem, didandani pokoknya merem. Melek-melek. Aku dhisik tau Berarti. dandani Sainul yo. Tau tak dandani iki? Gambyo. Heeh. Terus ono aku sekoso wis manut mbok dandani piye lah bisa metu nari to. Gambyo metu. Bancine metu. Padahal dhewe aku lho. Ya lho guru kuwi Sainul jare banci kabeh. Aku lho nul aku mbok dandani kaya opo ki kaya banci. Aku duwe gambarku. Aduh neng piye mak. Aku gambyong enek, guys. Ketane HP ku sitoke, ketoke. Gambyo aku dadi banci. Pak nek coba banteng. Zaman biyen iki iki nom-nomane nang cecil gawe anu, Mbak. Rambut ukeran kae. Lah aku ya gak ngoco wis butuhe dadi wi metu. Lo zaman biyen Ya. modernan nyucuk ki. Iya ta. Aku iya rok-rokan dek. Hmm. Mbak Uti, nek tak pacake senengane alis iki ngene. Biyen kan alisnya nyulut ngene, ngono Tangga cuwili ngono. sepisan oke. Nangis sama aret wong Madura, Mbak. Ono alisnya rada dhuwur, kurang dhuwur. Zamane aret dhisik kan cilu. Ciluwik ngono iya. Kayak aret kan. Ini baik kalau tua, iya. Cek melok bueni ya. Celakan biyen gawe areng. Lah wis kan ngasisan wis kuwesel to, aku wis pasrah wis pokoke mbok dandani piye. Wis metu wis gak ngoco-ngoconan wis Wah, ada laser pil pisto stem cell 1.370 ya murah sekali. Biasanya 2 juta lebih. Mau ah. Sik. Terus kok teko apa ke lalena to, Mbak? Anu, Mbak, dandan. tenaga
Sepisan. Jack kowe mbiyen apa ki jenenge sekolahmu ning apa, Jack? Pondokan. Pondok, Tenan, ya? Mbak. Pondokan. Lah kok terus terjeneng make up ki piye ceritane? Pondokan, Mbak. biyen. Putus asa. Putus asa. Putus Mbak. asa. Ceritakan Dan riwayatmu. sedih. Ojo tau sepilnya neng guri aja ning arep ngene iki. Ndak. Ya aja sebel teman-teman. Ndak. Dan tak oleh donatur Kowe kok tak padahal 30. kowe padahal ning pondok, kowe kan ning pondokan kok iso malih make up ki piye ceritane? Dulu aku setelah lulus ngene Mbak ceritanya. Aku dulu biyen Gur ya oleh sih. dulu ki Mbak, wis sene kene lho, dulu aku ngisor ae. Kono. Jipo kursine. Enggak, aku tak seneng ngisor. Terus Dulu ki aku kan cilikanku ki isinan. Heeh, cilik. Dilokne nangis mlebu Mm. kamar. Akhire karo mbokku diguak ning pondok. Hmm. Metu-metu kok pondok malah ngisin-ngisin. Oh, mergane nang pondokan diapakne kok Yo ngalah Gusti. Ngombene banyu entah Mbak ning pondok. Mosok to? Yo banyu entah banyu diesel aku ngombe ku. Lho, kok gak digodhognya apa? Ya wis lah wong atusan lho Mbak, areng godhog banyu ya kesuwen to. Dan nyapa kowe nang gosok dhewe. Nang kolam. Yo ora ana waktune to Mbak. Lah wong ngaji. Sekolah. Ya isuk ya tangi jam 3. Hmm. Sampai subuh kuwi ngaji diniyah jenenge. Heeh. Bar subuh kuwi persiapan. Pokoknya bar subuh kuwi apalan bahasa Inggris. Bar ngono jam 5:30 Sarapan. balik Mbak, balik ning kamar persiapan sekolah. Kak masak. Nek masak tapi jadwalan. Jam 2 bengi wis tangi Lha wis masak. gak sarapan. Adange dandange sakmene bocah cok cilik. Ya ampun. Samu nek ngudek ngene aku ijo. Kayak ning anu ngono kayak apa jadi nih. Berarti wis awet kelas piro di pondokne? SMA. SMA sampai Yo biar aku di pondokne nangis Mbak masamu. Mas B. Masamu nangis ning jedinge nangis kasak-kasakan kaya anu kayak Isdahlia kae. Hmm. Nangisku. Kita kok mburi karo lanang. Yo ngalah Gusti yo renek Mbak ngono-ngono kuwi. Lah ciri. Lah terus aku ndadiku kaya ngene iki, aku malah ning Jakarta ceritanya. Nyapa nang Jakarta? Sel. Yo aku kerja ning kantoran Seller. 8 tahun. Terus Ya, terus 8 tahun ning Jakarta, aku kuwi kenal karo wong wedok Sunda. terus Lah bar ngono, pasar Rabi. Mm-mm. Aku dikhianati. Mbak. dikhianati piye? Ya Allah dikhianati intine wis kadung wis arep nikah ya, Hmm. buku wis arep tak usungi ngono ning Jakarta. Terus Tibake pacarku kuwi gendaan karo kancaku dhewe. oh, kancamu lanang. Hmm. Terus kancamu lanang mbok mut. Yo ngalah Gusti. Dari karo wong itu bisa ngene. Yo ngalah Gusti aja. Nah, Lho, lah kan calonmu ya, nek calon ki perlu dicoba. Hmm. Wis mbok ngene Lho, perlu. koncoku ki nyapa Mbak aku akhirnya iso wani ngene iki karena koncoku nang Jakarta ki LC anu ngono-ngono kuwi. Mbak. Bukan gitu, kan biyen bawahanku kan SPG ngono iki senengane kan duwe anu to, sampingan. Nah, sampingane LC. Mulih-mulih ini pokoke wis Nyelsi. kan bengi LC, isuke dhek njaluk kerja. Lewi sing nampungi aku ning kono. Terus kok kowe terjun ning dunia make up perbencongan iki piye? Ya setelah kan aku neng kono peganganku produk Mbak. Jadi aku tuh ngubungi supplier ini, supplier kono, supplier dah. Ini kosmetik kabeh sing tak cekel. Oh, Otomatis kan aku tersahabat ngono. Ya kok pengen bedak aku Ya ngono. ngalah naluri lho Mbak ada. Oh. Ya Allah. Berarti kowe awet cilik gong gak ngene iki berarti asline. Cuma aku pendiam. Wah introvert lho Mbak. Oh, gak tapi kowe Kedinan. asline awet cilik nganu bencong ora? Jajal tekok pemirsa ning ngono. Piye to kok iso. Sing lakoni kowe nek aku no karuane aku awet cilik. Lah nek iki no Ya aku karuane dulu gini Mbak. Karena lingkunganku ki cah dedok kabeh. Kayak nek calanane. Nyetrum. Ya dolananku mbiyen cilik kok Mbak. Terkompilasi. Pasaran. Oh, berarti awet cilik. Jadi awet cilik kuwi enek bibit ngono to. Pasaran. Terus kowe ngerti pernah dolanan randu diketoki ngono kae. Dike minyak-minyakan. Iya. Peres ngono kayak. Dolananku ngono kae Mbak cilikku. Lanang kuwi. Lah iyalah. Lanang cah Lah pondok. ini aku lo tembak-tembakan. Nggak patahnya ketembak. Ketembak iki. Anggo Dolanan anu Di ora? laser iso arwe, di laser terus di nganu ar. Jadi muncul nganu daging baru. Di anu no di karo karo dom. Jadi dijahit nang ngene. Enggak ora dijahit malah Berarti ketok cilikmu jahitan. ditembak terus malah ngono. Pernah dolanan prank ora di sono ngene prank ngono cetok ngono kae. Ya, kayak tahu. Diisi jambu. Nek iki diisi jarak ditembak ning ngene Oh, kayak. jarak kan Kayak- anu. Tak. Isi Oprah, oprah. isi jambu yo, kembang jambu. Gak isi jarak kae mendul Lah kayak ya, blimbing. gede to. Gede kayak blimbing tapi semini-mini. Iya. Gedean ora Mbak Ya bendal mangane bendal. Pecah. Wah, nanan. Tapi ra apa-apa antik kok ning tengah-tengah. Masuk.
Kayak bindi ya malah. Tapi kalian gak mantan jalan biar kayak bindi Kayak ngono. bindi. Ya Allah. Gak, tapi kan Tapi ya cerita tapi tuh saya tau identitas cah lanang kan mesti bathoke ngene iki dekok. aku gak Wedok. dekok ki anu sih. Don iki gak ya? Gak ya. Asli cara gene ngene ya lempeng asline. Lho kowe gak ngerti to, dhek nek dandan wayu kae. Sontrenane ning opo kae? Ning sapote mluwah. Yo kayak tenan sapet plek langsung seret dadi siwet. Ngono kok ngakune lanang. Lah iya. Terus baru ki piye? Terus Ya terus akhirnya kan corona aku telepon ibu. Ya. Bu aku pokoknya pulang, oleh-oleh aku pulang. Akhirnya kalau ibu pulang. Iya. lha wis nyapa kok apa ki jenenge? Kowe kok nyapu kok omong ibumu kok aku pulang. Kan sak sir mulai arek ora. Lah nyapu kok omong ibumu. Wong ora penting lho ning omah. Oh gak nyapu kok ibu-ibu apa mbokmu mengekang kowe. Sedih, musik sedih. Dia kan frustasi tuh, Mbak. Frustasi, intinya aku di sana frustasi. Ibu iki ya prias guys kancaku ya. Mak Jahe jenenge. Sanji. Jahe sering. Lah iya. Ya. Terus piye sik? Ya terus akhirnya kan aku bantu ibu, awal-awal bantu ibu, terus melu budeku gitu. Awal-awal jadi pro kontra, jadi enak sing gak seneng juga. Gak seneng nyapa? Ya nek aku terjun ngene iki. Kowe dadi bencong ora seneng. Aku malah seneng akeh bature Lah ya. iya. Malah rekake kakean ae. Heeh. Terus Ono. Terus ya wis tau akhirnya dari semarai make up sapa pertama biyen? aku. Heeh. Ya kan aku ning Jakarta kan pegang-pegang produk ya, Mbak. Heeh. Akhirnya kan aku amal Belajar make up LCLC. ya amal kan aku bikin event-event, Nah. ngundang wong akeh gitu-gitu. Akhirnya kan mau gak mau kebawa karo supplier kuwi ngono lho. Harga tok. Ya, makanya aku kan tahu ki kadar air iki Sik. cocok 20. gak tinggu kulit ini Masa tuh? gitu. Gak terus kok wis make up wis belajar di sapa? Yo dhewe, Oh, ngono. belajar dhewe. Kanca-kancaku supplier lanang-lanang mbok make up-in. Sreng. Ceritanya. Tapi pertama kali disiwal wong lanang is apa? Tahun Gak kan tahu, Mbak. penampung LC dulu toh. Nampung Iya, LC toh, penampung Mbak. LC. Terus asine mbok jajali wis ada yang Ah. itu. Zaman biyen nih Mbak ning Jakarta kuwi golek dhuwit po enak LC. Tapi duit Penting-penting cara iso pintake penak. wis penak tenan. Konco kuwi LC ya, inisial nek cik urip. Hmm. Nah, kuwi jangger mulai ngene iki Mbak, telepon aku to. Kon jemput ngene apa duit ning susu kene ke akeh. Duit akeh. Jadi mepleh dadi aku ya sing ganteni ngono. Yo, lah jere sing Jelek. sing nyium kowe ke sapa? Yo. Ya. Wih, tadi Iya. sih mau itu. Yo tahu. Yo. Tahu. Ya Allah, dereng. Ya mungkin di antara LC itu yang mau nyium. Bukan hanya beberapa toh. Yo. Maksudnya temanku LC, gak temanku semua LC lho, Kak. Yo kok merinding aku. Kok suka Jadi dia segalanya. sengaja baju ki aku, Mbak. Hmm. Jadi wonge wis Udah ngono. wis Tepar. kepleh wis gak iso apa-apa ngono kae. Duit iki dadi tak toto ngono kuwi. Dadi aku nang kono bisa bertahan hidup apa. Ngono kuwi duit cacah Pas ngono. corona kuwi. To. Cacah ngono ngewangi aku tinggal mangan. Ngono kuwi. Tapi mungkin nek isine gak to. Nenek. Orang mumbul. Kok tapi ya apa ki jenenge? Uang haram itu cepet. Loh, tenan, Mbak. Cepet Sedina ki entuk, dhek iso mulane 3 juta 4 juta. Sewengi kuwi. Udah ya. Zaman sakmono kuwi. Tapi ala rong dino wis duite entek. Tenan. Uang Lung. Uang Uang haram haram itu itu beda sama uang halal. contohnya Ceklek. Langsung entek. Tapi bocah-bocah ngono kuwi apike, dia tuh selalu menolong Temennya. teman-temannya. Gak tega tenan. Ora enek sing mangan temene gak enek. Enek. Yo, enek lah Enek. bikin mangan Kancamu nih iki kayak. mangan pacarmu. Oh, gak mesti gak niku temene susah gak ditinggal enggak. oh. Malah bocah-bocah ngono ki aja didohi. Mereka Enek tuh punya sing ngedohi jiwa. kita ya. Enek. Kayak enek. Malah dirangkul yo. Malah dirangkul. Iya paling ku dirasani. Terus apa jadi ibu iki perias guys, ya perias kawaan ngono ya an. Ya dulu ya sering ikut Mbak Manohara. Temennya Mbak War, iki ta Mbak War ya. Mbak War siapa? Palang pintune lho. Anu sebegitu aja ya. Udah ditutup. Begitu aja, makasih yang menonton. Jadi Mbak Ut loh ya, gak aku parah. Iya toh, kene iki toh, Mbak. Oh, iki toh tan. Sing ngene Pak. Ya